Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Niki ingkang rawuh kuatrah Uang sepuluh hewu yang saya jawab salam nake uang lima ratus. Ibu, mireng suantene dek karisma ge, mireng ge pak ge, monggo nek mireng salam dek dijawab engkang kompak, je bu ge, je pak ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل القدات من لسان يفقه قولي قال الله تعالى في القرآن العظيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لا شديد وقال أيضا بسم الله الرحمن الرحيم kok kene tok to sik geger Bu Mireng to Allah ngono nggih jajane kenduman mboten mboten ya sabar lak niate rene ngaji ndelok wayangan ngaji ora ndelok wayangan apa golek jajan oh, kok golek jajan Allah ngatan ke nah mau neng jawab Allah aku jajan nih metu niku aku tuku dede weh Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Laqad kana حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله Allahul Azim. Sadaqallahul al Azim, sadaqallahul Azim amma ba'du. Dumateng para pundhen pinisepuh aji sepuh ingkang leda puno ing dawuh. Dumateng para bapak kiai saha ibu nyai ing kanten satuhu taat Ilahi Rabbi saha kanjeng Nabi. Saha ing kanten saheneku kitab suci hinggo dados pandempan domeng para santri. Dumadhang Bapak Haji Saibuh Hajjah engkang insyaallah tansah kebak ing barokah para nayaka pangembating pang praja satrianing negari khususipun tumanduk panjenenganipun Bapak Camat dalah sedaya jajaranipun ingkang kawula mulyakaken ugi mboten kesupen panjenenganipun Bapak Aris duka dawane sinten lali kula Sh bapak Aristri tri rahendra S eh, SPD dalem ibu minangka kepala desa baru lan uki minangka sahibul hajjah sahibul acara ing kalengan wedal dalem menika ing kan tansah kawula mulyakaken Batan kesupan dumatang panjenenganipun Ki Dalang Ki Purbo Asmara dalah sedaya kru, para yoga, para wiraswara, ugi para waranggono, ingkang tansah kawula tresnani, ingkang kawula hormati, para rawuh, para tamu undangan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kanti izin sehari pun Allah Subhanahu wa ta'ala Kita setuju Tase pinaringan sehat Lan panjang umur Sehingga yang kalenggan Dalam menikah segetang rawuhi Acara malam Tasyakuran Tasyakuran dilantik Menjadi kepala desa baru Ngadiboyo Ngadipoyo Bapak Haji Aris Aris Tri Rahindra SPD Kenapa? Oh, haji dereng terang? Bapak calon haji Aris Tri Rahindra Koda tak? <tuh> Masak nyalon ke Dadi lurah wa iso Berangkat haji Mpun daftar tak? Mpun <tuh> syukuran kepala desa alhamdulillah ing kalengan pedal dalu menika kita sedaya saged silaturahim kanthi selamat rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin selawat salam dining allah mugi tetekan limpaken dumateng junjungan kita yang kami nul yo yang jagat soho minangka panutan umat nge menikokan jenabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah salli ala muhammad Allahumma salli ala sayyidina muhammad sekalian garwa putra keluarga sahabat so sohab penderek termasuk kita sedaya umat Islam ingkang rawuh ing kalengan wedal dalu punika amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah monggo acara dalu menika kita dhatengaken kangge wahana untuk introspeksi mawas diri mulasira hangeros wani dandani diri pribadi tansah eling marang Ilahi Rabbi Allahumma Amin. Awujud menawi ningali kondisi jaman sak menika Katain musibah lan bencana niki ngemutaken dumateng kita sedaya janjane meneng saurip datang alam donya mboten saged lepas saka sing jenenge wektu Ora iso lepas saka sing jenenge wektu kita sedaya dinding Allah sampun di bunyi muntahkan yang surat al-asr bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin illa illa allazina amanu amilu sholihati wa tawasaw wa tawasaw bilhaqi wa tawasau wal demi masa demi waktu krono waktu innal insana lafi khusrin sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian sejati ning manusia bener benar-benar nandang rugi illallah dhina amanu amilu sholihati kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh kejaba wong sing gelem iman lan nglakoni amal soleh hakti dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran lan pitu terpitu terus supaya tetap marang kebecian lan awe terpitu terus supaya tetap marang sabar Menung niku buatan sakit lepas saka sing jenenge waktu Sapa yang menung sore datang alam dunia kok bisa guna akeh waktu kanti becik, insya Allah benjing bakal pikanto kesainan, datang akhirat pikanto suarga si Allah Allahumma neng sapa wangi yang menung kok ora bisa guna akeh waktu nekanti bece urep neng alam dunia niku termasuk wong sing bakal rugi bakal nopo sek sok genin rokok, sak lawas, lawa, lawa sek maka ini ura tanggalam bisa sembrono monggo samitan sang ngati-ngati ngati-ngati niku ngati. ku janjani ini ngone cerita pewayangan Niku ku salah sawi jening puno kawan yoi ku wayang gareng gareng niku ku wong sing ngati-ngati jeneng liyane gareng niku ku cokro wongso artine sartini cokro so. Cokro niku gamane Kresna sing munyer. niku ateges wektu. Genae wektu ning alam donya niki terus berputar. Manusia itu nggak bisa lepas dari yang namanya waktu. Roda kehidupan dunia penuh dengan ujian. Kadang seneng, kadang susah, kadang sugih, kadang melarat, kadang nondur, kadang nengi, nengisar Makanya ngati-ngati lah monggo. Dalu niki Kanti menungso niku ora bisa lepas saka sing jenengi wektu. Monggo dalu niki kita sedaya niki sami ngaji. Ngaji niku ngaji ngajak golek barang sing aji. Yo aji mung duwe menungso, nggih aji mung duwe Allah Subhanahu wa taala. Aji mung duwe Allah Neng akhirat niku ora ana liya kejaba namung suwargane Allah Subhanahu wa taala. Makanya bengi niki monggo sami ngaji bareng-bareng golek dalan ning swarga. Salah sawi jeneng monggo re datang alam dunia aja padha sembrono. Monggo fastabiqul khairat berlomba-lomba dalam ke kebaik, kebaikan. Berlomba-lomba ing kesainan. Sebab nyatane menungso niku nyatane diincem karo malaikat pati. Nggih napa mboten? Perkara pati, Menungso ini ku rabi sonjongko, perkara apes, lorong, mati ini ku menungso rabi sonjongko Mati ini ku rahasia negosi Allah Bu, ibu, jenengan pun didudingi kalian gosi Allah, nopo nek jenengan sedoneng enjing napa Ini kisami ngertos, napa mbeten, nek mati ini kapan? Ura ini se-ngerti? Ini ku rahasia negosi Allah Oh, Deke ngerti oh, Apa ening sing ngerti? Ora oh, ngerti. Sejelas mati niku wajib. Tak sing wajib? Wajib niku napa, Gelembio Gelem ya mati, rak gelem yo ya mati. Aina mata kuna kumul kumul maut wal kuntum fi brujim musyadah. Di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu, sekalipun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kokoh. Senadyan ta urak gelem mati, mati nungsu niku ora bisa ngira, ora bisa nampik saka si nah, sing jenenge mati. Contoh. Sing kena panas Gunung Sinabung, nggih napa mboten? Umure urung, niku umure ora Sing umur selikur ana sing mati. Umur 16 ana sing mati. Kebledosan napa Gunung Sinabung? jo kembel awake panas gak kuat ma Lah niki lho Mangkane datang alam donya niki kanthi sae sa, golek bekaling urip sembe supaya digawa kanggo sangune mati nek awa awake dewe, jaman sak niki ngantos sak menika sik urip Itu berarti kita masih diberikan kesempatan oleh Allah SWT untuk memperbaiki di diri. Kita mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu. Entah sampai kapan Tak ada yang bakal dapat menghitung Hanya atas kasihnya Hanya atas kehendaknya Kita masih bertemu matahari Kepada rumpun ilalang Kepada bintang gemintang Kita dapat mencoba Meminjam catatannya Sampai kapan Kah gerangan Waktu yang masih tersisa, bu. semuanya menggeleng. Semuanya terdiam, semuanya menjawab tak mengerti. Yang terbaik hanyalah segeralah bersujud, mumpung kita masih diberi waktu, mumpung isi ono wa, waktu guna no kanti bece ngelingono zaman sama niko menung sedileh no kalian Allah subhanahu wa ta'ala banjir bandang segara mubal lesus perhoro gede tanah longsor gempa bumi tsunami penyakit gunung watu ngin apa mboten wama asobakum bantifa batifabimaka kasabat aidikum dan musibah yang menimpamu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri lan musibah sing temeka marang sira awujud saka polah tingkae tanganmu dhewe no. tangane menungsa dhewe sebabe napa menungsa so jaman saniki sampun kathah sing nengingkari napa no sing dadi dawing Allah Subhanahu wa taala Makanya Gus Yola jani rampun ngimutakan Bismillahirrahmanirrahim Walau ahlal qura aman wa taqawla fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard Walakin kathabu faqatnahum bima kanu yaksibun jika sekiranya penduduk negeri itu beriman, bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan tangan manusia itu sendiri. Kronopolae menungsanedewe akeh sing padha ingkar lho ilmu bagai setetes air di lautan kalau dibandingkan dengan kepandaian Tuhan saya, kadang-kadang laki pinter si dia kemelindri kemelindri lu jaman saat ini lu mungkar maksiat saya ndodro menungsoi malah tan saya orang wadidok gara-gara bumi gunjing sindung riwet magenturan. Bumine gunjing, bumine akeh semiring krana akeh menungsa sing padha hak pilot urip kedonyan. Hak pilot kepencut karo goda gebiaring donya. Zaman. mungkar maksiat jaman saniki masyaallah, menungsa lho padha rawet di desa. So. Bu. Bu. kulo tanglet Ganjaran kali dosa niku enak pundi Bu? Bu. Ganjaran kali dosa niku enak pundi? Enak ganjaran nggih? Nggih. Tenan lho. Nek jenengan nglakoni ganjaran karo dosa akeh akeh sing entuk ganjaran apa dosane Bu? Nek ngono dosa karo ganjaran enak ndi? Koe oh, enak ganjaran ya. Le tarai ganjaran kula takon. Jenengan nalika rewang, mertos rewang to Rewang neng ngene ke karo karo apa jenenge? Karo iris bawang, lombok. Kira-kira iki wetengan kan yo wong. Iki kira-kira lamben, iki zikiran, shalawatan. Apa rasane rasak? Jadi umpamanya lewang limang jam, rasanya sebar burung. Bereng. Bereng? Nek ngono ganjaran karo dosa, milih bunti? Bunti. Nih, dong ngakoni dewe milih dosa. Nih ini loh, pula tingkai penungsan dewe, mulai jamanin Nabi Adam nganti saiki jamanin dan, mulai cerita habil lan kobil nganti saiki cerita akil. akil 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 uh -huh. mulai cerita zaman jahili yang ngati saiki cerita Ahmad Fatona dasare pancen akal ya wis podo bubrah we sugeh kok ya sik serakah tur jarah hajine nesanyoto yomong ya mung sensasi Buktinya to gelar haji dari pejabat ya yang korupsi Alhamdulillah. Wong kene <tik> di belasok ni mana Masya Allah. Sing dati hakim, sing pejabat, rumo sepat pat gulipat jalmu limpat seperapat tamat. Palu wasiat di jimat, ngerti palu wasiat nama betul? Palu neng, hakim gulu. Palu wasiat di kawet jimat dasare pancene akali ya wis bejat saketukan dido telung melihat lo dok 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 bener dadi salah salah dadi bener butuh wis apa sing wani mbak oh, ya Allah jan kentuk tenan pokoke ngono jarene ya tau haji ter umrah setahun iso ping papat ngakune jarene bojone mung siji Ning jebule simpenane luweh saka papat Ngumun kuil kok kuat. <tuh> oh jamu. Heh hmm, cara aku yo jamu obat kuat Racun campur granat. <tuh> Masyaallah, naudzubillah. Niki lho kenapa lah tingkae Zaman saat ini banyak orang yang sudah kehilangan jati diri. Wong Indonesia sudah banyak yang kehilangan jati diri. Ngaku nih Indonesia Pancasila sila pertama ketuhanan yang maha esa. Neng kaya-kaya Indonesia nih ke orang dua Tuhan. Tapi yang lakukan dosa so podoran uraishin malah kan soyon dodro. Niku podokar orang nganggep Tuhan niku rau rau no. Kenapa buatan? Malah yang lainnya yang dituhankan. Tapi Tuhan yang sebenarnya Tuhan yang hakiki terabaikan Harta benda dituhankan Jabatan dituhankan Kecantikan ketampanan dituhankan Artis dituhankan TV dituhankan Bu Bu TV dituhankan Jenengan ke ngotan niku Boten tenane Nato seni netron apa mboten Sewangi randelok kira-kira piye Ketol lagi. Jom aku dewe dewe. Di takon tonggo tonggo teparo mabungi ceritane piye. Piye ceritane. Singkui piye dan gie aku aku mabungi randula. Mula piye mau aku diparani, parani sari, di jandela pengajian. Lepas si parani ni ngarep oma orang buddha ya. Orang penang. Masya Allah, kehilangan jati diri ngelakon zaman sandi gitu musibah bencana sudah terjadi di mana-mana tapi jenenge mungkar maksiat ke orang nyolot mari tapi kok malah soyonda kehilangan jati diri oh, kaya kaya seranduan Tuhan Pancasila sila yang ketiga persatuan kesatuan Indonesia seakan-akan juga sudah terabaikan zaman sana keisi wong tukaran isi nemong tak murah mungkin mugi ngadi boyong riki mboten bu Mboten nge pak lurayanyar anyar Ben ngadi niki tetep ayam lanten terp monggo sami dijaga kerukunane nge bu Nge pak Kalau bapak lurah ngendi sakit kerja piambaan Tanpa bantuannya masyarakat sedaya pak lurah niku mboten enten, apa tenapa-napane Nenek masyarakat ora enek Pak Lurah jenengan ya cotho ngono kerukunan iki monggo sami dija, dijaga dijogo demi ketentraman kemakmuran ngadibaya Allahumma saniki mesti dadi lurah sing dadi wis karuan makane kerukunan monggo sami dijaga sing uwes ya uwes ora usah dawa dinut ngenapa mboten Napa nah, pak? Lho jenenge nek ora dadi gelo wajar. Wani nyalon berarti ya nek ora kalah berarti yaku kudu siap resiko menang. Nek ora menang berarti siap resiko ka? kalah. Sing penting niku ngeten. Sing menang rasa napa niku umuk, sing kalah sing kalah rasah nga? ngamuk. Napa maksude sing menang rasa umum janji yang sudah disampaikan mudah-mudahan bisa dilaksanakan dengan baik sebab ning alam donya sing paling abot niku nggih menika njaga lan mlakoni ama, amanah niku abote ra umum. Datus Pak Lurah iki lho, Pak Aris tanggon jawabane panjenengan ageng mimpin masyarakat kathah masyarakat ngadibaya. kepemimpinan penjeningan menikah bakal dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala jadi tanggung jawabnya gede kalau ini pas pelantikan janji memakmurkan rakyat niku besok bakal ditagih di negosi Allah wa'awfu bil'adina ladakana mas'ulan janji itu adalah hutang besok akan dimintai pertanggungjawaban wapan sing menang rasa umuk sing kalah ya ora usah ngamuk yen rima aing pandhum kudu ikhlas ya kudu lega lega yang namanya kompetisi permainan dunia kok enek menang ana ka? kalah kudu nglenggono pancen urung diridani dening Gusti Allah wis wes ya wes ning kadang aku iki gumun aku iki tau ngerti jenenge sing kalah ki sing nyalonke lo karo lurah sing dadi ki wis rukun wis nglenggona wis akur lha sing ngamuk yuk malah pendukungne tho he ning iki nggon laku kono lo ora kene nek kene insyaallah e ora lah ora nek iso aja oh aja sing wis ki ya ngono lho nggih oh, ora usah nemen-nemen aku ki gumun oleh bela kok nemen-nemen ki entoke ngono lho wong ki arep nyalon arep ento, ki arep entuk ki ibarate kaya mobil ka mobil mogok njalo disurung nek sing nyurung wong siji loro gak mlaku njaluk surungane wong akeh Lah, lain ngejak aku wi janji apa, yo ora nora napa, Bu. Kula nyuwun tulung to jenengan mobil kula. Pun to pengkenek nek mlaku kula tekok nek mam. tokone maem. Kula wenehi dhuwit mengke kula sangoni. Kula tokone rokok pun to. Pun sah kawatir, pokoke mobil kula mlaku jenengane wangi nyurong, nggih. oke. bareng kape melok nyurung mobil yang melaku mogok kui mau malaku nyolot banter nyolot banter saking banternya yang ngerem males yo keri singguri entah dah good bye mana lo makannya lebih lagi rasa nemen nemen saya ngomong jauh jauh lumrah Ala lah pendhukunge umpamaning kredit montor, ora ora nek dilunasi. Gawe omah ora ora nek didadekna. Sing wis ki ya monggo sami rukun. Sing gething-gething karo Pak Lurah Aris wis. rasa diterus-terus akeh. Gething nang ngone wong gak gelem aru-aruh saka telung dina leh mung ibu-ibu rada ditampa ya. Lek mau gedhe karo Pak Lurah wis, ringo kaya apa wae tetep butuh Pak Lurah. Wah, kowe dadi rakyat aja kemlinthi. Lah, <tuk> aja kemlinthi, Dik. Sampean mati uripmu iki masamu tanggung jawabnya e Pak Lurah. Oh, piye? Lahir akte butuh tanda tangane Pak Lurah. Mati serat kematian ra nek tanda tangane Pak Lurah warisan ra dibagi mronges ora kowe. Tak gethin e apa buto Pak Lurah. Ngenapa boten? Apa panjenengan nek genthin banget karo Pak Lurah banjir terus gengsi. Nek butuh apa-apa nggawe -apa? KTP utawa nggawe surat keterangan miskin apa arep ora marani nggone Pak Lurah? Ora eh, ketekan guwan we. Mangkane ayo monggo sami rukun karo Pak Lurah. Dadi rakyat aja kemlindi. Pak Lurah Putih, Pak Lurah. Dadi rakyat aja kemlinti Pak Lurah ki Lura, sematen ugi. Aku rak aku rawan wani. Aku ora ngomong ngono ah. Hah? <tuh> uh. <tuh> huh? Ora dibayari yo wis. Ki pinggir wayang akeh hangari nyabut. Lah sing torok Pak Purbo Pak Lurah semata nuki tanggung jawab panjenengan ageng Pak Lurah panjenengan nyalon kolek nyalon ke dados lurah berarti harus siap terima resiko yang namanya kepala desa mimpin rakyat itu bukan hanya sekedar pemimpin pemimpin itu orang bedane kalau pelayan masyarakat monggo di garis bawahi pelayan masyarakat Pak Lurah pun Pak Lurah nah, nuun 140. Jenenge nek pelayan niku arep dikoyo ngapa? Ya ku tugas e ya ngelayani. Dadi nek rakyate panjenengan menika butuh panjenengan, Pak Lurah. Ora perduli sugih utawa melarat, senadyan to ra duwe pangkat, senadyan to daluwari tak panjenengan paswayai sare, nek rakyat butuh nggih kedah wungu, Pak Lurah. wong pelayan nok kan pelayan dikutu ah monggo samiru rukun rukun yo rakyate yo karo pemerintahe ugi rukun kali ulama-ulamae supados desa ngadibaya dados desa ingkang ayem lan tentrem gemah ripah loh jinawi baldatun thayyibatun wa rabbun allahumma Mari kita belajar bersatu di dalam perbedaan. Insya Allah di dalam perbedaan ada keindah, keindahan. Niki loh Mungkin penjenengan ingkang mirengaken gamelan gong sak rancak sak menteng katahe niki cacahé ora ana sing padha, swarane ya ora ana sing padha, bentuke ora ana sing padha, ning nalika bareng nganggo irama menak dirungokake ku kuping. Niki bentuk kerukunan. Mengke njenengan antosi, nggih Bu. Nggih Pak, pagelaran wayang kulit sedalu natas dening panjenenganipun kipur boas Asmara. Wah, jos, mantep tenan. Enak e, wayang niki ya beda-beda. Dalang ora sindene, bingung. Dalang sinden kok ora yogur yogo, ora ana gamelan, ra iso apa-apa. Napa? Tapi ana dalang ora wayang wayange, ya repot. Niki lho. Adanya perbedaan, kalau mau bersatu, insya Allah akan menjadi satu keindahan kerukunan. Marilah kita jaga demi ketentraman kita bersama, Allahumma. Amin. Tadi, wong Indonesia ojo sampai kehilangan jati diri, eling, omur, kandengku. gusti zaman saiki wong islam yo akeh lho kelangan jati diri ngakune agamane islam tapi ora tau sembah-sembah yang ketoi wong islam yo salat ning yo nglakoni maksi maksiat ngakune muslimah wong wadon tapi senengane sik ngumbar aurat sak dalan-dalan alhamdulillah nek ngomong perkara ngumbar aurat tak do suweneng menten entuk vitaminnya Bu mireng vitamin. Aurate wong wedok niku vitamin. Makane ditutup. Ning ngakune muslimah kuwi ngono ora peduli ayu utawa elek, kelakuane apik utawa ora genah, nek ngakune wong Islam kewajiban nggawe jilba jil Pakaian muslim muslimah agar wanita lebih bermartabat, mempunyai harga diri. Nyang opo to wanita kok nutup aurat? Sebabnya nopo seluruh tubuhnya kaum wanita Dari ujung rambut sampai ujung kaki mengandung magnet Enek setrume wing kok dibuka nyetrum terbahaya Nah bahaya nih Maka nih nih surat 10 Songo kanggo wong wadon lan wong kakung tiang kakung piantren kakung niku napsune mung sitok-tok Wong wedok nafsu ne Bu. Wong wedok nafsu ne oh, berarti nek ngono wong wedok nafsu ne gedhe. Ora kok Sebab seluruh tubuhnya kaum wanita dari ujung kaki sampai ujung rambut ada magnetnya. Makane kudu ditutup. Nggih, Bu? Bu. Wong lanang kuwi ngono nafsu ne wong sitok. Eh, ah, mbok wong lanang ki ora kelamben ora tak Jenengan derdek. Ngerti wong lanang ora klamben jenengan ndredhek. Ora ndredhek, ora enak setrume. Napa? Muntah. Eh, kok jangankan wong waras. Nuwun sewu, bedane wong lanang karo wong wadon, nggih. Nah, ibu. Bu. I, prawan-prawane dirungokne kabeh. <tuh> Ana oh, no wong lanang edan. Uda nang pinggir dalan, wong wedok ora butuh nyedek. Eh? Eh edan nggih. Kasuse mergo edan nggih. Nang niku ra edane wong lanang. Wedok karo wong edan, wedok nang pinggir dalan, uda grandong iki lho geragas yo doyan. Niki lho bidane. Waweda ini kuset rumi gede, maka ditutup, enggak bu? Tidak anak weda ini, jeneng-jenengan Trisna, Pengen anake ini besok mulia, urib, neng suarga, neng gosi Allah, Maka putranya jengurung, nutup aurat, ke nutup aurat, enggak bu? jenengan Trisna putranya, enggak paham Alhamdulillah, Alhamdulillah neng neng lo ngono ki sing muni ngene Mbak kula dereng siap gawe pakaian muslimah jilbapan kula dereng siap mati kula dereng manteng iya nek umure dawa ngenteni siap iya nek umure dawa lan nek ketekan mati sik piye Masya Allah eneng nek sing muni ngene zaman jaman saiki pirang-pirang lho Mbak Ketok jilbaban tapi polahe ra karu-karuan mendingan aku Mbak polaku aku senadian tora karu-karuan tapi kan aku rajil bapan nih kentok pindong ini ki. wih ora loe HP nemen nala polai ora karu-karuan tapi kok wes jil bapan berarti Jawa kewajiban perkara pola tingkah kena didandani lah sing iki pola tingkah e janora cetha ora kewajiban ra bobrok pindho iki kewajiban nek ngomong perkara kewajiban jilbab niki duduk hiasan jilbab duduk mode jilbab duduk tren jilbab bukan untuk mempercantik diri tapi jilbab adalah untuk menutup aurat dan pengaman aurat selain itu jilbab adalah kewajiban jenenge wajib ora peduli rupane ayu utawa elek polae ape utawa elek nek tarah ngakune muslimah wong wadon nu wajib nutup ah t gawe jil ketonge Alhamdulil hadirin ingkang tans dipun mulia ke Allah menung sore datang alam donya nek pengen selamat datang akhirat urep niku butuh aturan nobu aturangeh Syrete Gusti Allah uret nek gak gawe aturan dadi nih ora karuka ru Makan ini pengen selamat dunia atas akhirat Monggo sami manut yang gajah Allah dadi wong iman lantak takwa Sebab monggo wong Allah wong simul ya Duduk krono bandana sugerupan Pangkate nangeng krono agama Ni iman ni lantak Lohore itu mrak menungso dikyokone marana orang munggah munggah notakon dindringi tetiyo saceblok -e lambeku <tuh> hapung Iman lantakwane eh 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 karu wajinah maksude koyo wajinah bedo no ayu aku no nomo aku amung iman lan takwani <muluh> dawuh kang sang nyota suci mantar Al-Qur'an suci inna akramakum indallahi atqakum mungguin Allah wong semua ya dhu'kora mungguwing Gusti Allah wong sing mulyane kuwi krana iman lan takwa ni Bondo dunya kang den puji Bondo dunya kang den puji pangkat derajat du bondho-donya pangkat derajat kang dhuwur iku pepaes ngertos pepais na pemmboen pepa es niku perhiasan pepaes donya pitong goto hati Wamal hayat dunia illa matal hurur Dunia adalah kesenangan yang memperdayakan Mula jepodoh leno Dene leno Seksane neraka jahanam tumrat kang roko jahanam. Kanggo wong sing kang padha le lena. No. Mula urip datang alam donya aja padha sembrana monggo ningkataken iman lan takwa Allah ingkang Maha kuwa. Kuasa Nah biasa nih niki Dirisma biasane ngaji kali adek kula. Ning krana sing kaleh palurah sing diundang niki mung kula thok. Akhire sing teko ya mung aku thok. Tapi nek pengin ngertu sadek kula niki Dirisma enten visitine. Nah ini ada VCD-nya Dek Karisma ceramah duet kalian Adek loh Dek Karida Yogi Nomara Abrori Judulnya Nada dan Tausiah Tiga Bersaudara Haji Sensasi Niki Haji Sensasi Dari ceramah pas datang Cilacap Duet dengan adek saya Dek Karida Yogi Nomara Abrori Kelas 1 Madrasah Sanawiyah Diringi elektron oleh adik saya sendiri yang nomor dua adik Karfuan Yoga Novansyah Abrori lalu judul selanjutnya ini kita duet kali adik kula judulnya tablet akbar jaman asolole gareng ngeroweng batoro narodo ngudoroso niki dirisma beto wayang dek karida ngeh beto wayang nek sing khusus lagu-lagu ngeh wonten judulin nada-nada pesan moral ini tiga bersaudara kirang cedro, pak wak naik menawi kirang cedok mengke teng wingking kata pak ini. nada nada pesan moral niki khusus lagu-lagu trok -lagu. dek karisma dengan dua dek saya iringan musik saya sendiri dari Madiun pimpinan ayah anda sendiri Bapak Haji Abrori menawi betakan maka saya datang wingking panggung mobile kia karnival warna abu-abu di mobil ada yang melayani sesudah di Risma turun juga bisa di mobil ada yang melayani gratis buat nusah bayar karepku rencanaku laneng gawaku mong setidak gak sing toko hati bangani separuh kenduman separuh orang kan orang adil ampre adile tuh satu lima belas ribu rupiah nek tiga kantun ngeping nih ini tidak tersedia di toko manapun anda bisa mendapatkannya kalau ketemu dengan dek karisma saja lah buat bila VCD yang penjeningnya tumbas kok enten sing macet Niki wonten nomor telepon kanton ngubungi nomor telepon yang tertera di sini pak VCD ngaku lo tumbas di diboyon dek ben buat sagi di setel maka jenengan SMS nama alamat sing jelas dikirimi di ijoli sing nganyar dikirim lewat bos, gak se-transfer duit maneh pun cetho nggih heeh sekilas info hadirin ing kanten sadipo bolya aket dening Allah menika para wida dari wida dari saperlu datang mriki monggo para waranggono, ha, katuran pinara wes karisma ning wes ana saingane wes ana saingane sing jelas muki-muki kantri pun Allah subhanahu wa ta'ala penjenengani pun Bopo Aristri Tri Rahendra dato kepala desa ingkang amanah kepala desa ingkang jujur sakit mimpin ngadiboyo kanti adil dan bijaksana berdasarkan iman dan takwa maring Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma kanti kepemimpinanipun pun Bopo Aristri Tri Sinten kalau Rahendra Enggadi boyo mugi dosakan ngadiboyo dados desa ing kagema ripah loh jinawi badat tenteye batin warabbul ghafur Allahumma Jan seneng banget bengi niki kula sebab napa pakareku manggung niku okay, alhamdulillah katuran minar negah datang mriki monggo berosi ati Jan to berko to Kulang gih nembe ni ngali ku kadeh tak pinta tamu monggo. Alhamdulillah. Menikah para sindeni pun luar biasa, sangat berbobot. Oh, menikut sangat berbobot maksudin apa berbobot swanteni pun sayae Alhamdulillah pramila kagem panjenengan sedaya Monggo kita sedaya middangeetaken pakgellaran wayang kulit seda lunatas denning Ki dalamlang purbo asmara mugi-mugi saged datos hikmah ingkang saya kagem kita sedaya Amin Allahumma Allahumma Amin ya Rabbal alamin saking dek karisma mangan kupat wayah bodoh menawi lepat nywun panat turrah gemak nugrameh kerasa kepenak yang mundang ngo maneh Idina sur al must wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh